Halo lur. Oke, awan siki nyong arep mancing welut lur. Tongakna ya men kono digede-gede ya. Oke, sepote nang pinggir kali, nang sawah-sawah pinggir kali, jerene teh gede-gede. Jajali lur di koleti lainnya sing kaya ngapa yo. Umpane biasa lah nganggo cacing nang kene menyong urok-urok nganggo cacing bae lur, umpane lur sing kepenak. Goleng-goleng nang pinggir rumah. Alon kae. Wis mletak iki, lute mburu nang. Kormane. Kuwi kan. Tek sikat. Mantap, gede coy. Wih, mantap. Oke, coy. Mantap kan? Wis. Sip. Kuwi nang kae rawa-rawa kuwi, kuwi rawa. Rawa-rawa gue kering pokok rawane iso ora udan pirang dina. Hari ini bisa panen lur gue nang kene lur gue. Oke, siap. Siap. Jos. Yo lah. Oke, lanjutan yuk. Halo lur. Ye. Yeah. Wis bali nyong ya. Oke, tak sepil uli bae lur. Nyong sori bae miki lagi mah pada mangan ora di video karena baterainya ngedrop orang gak apa power bank ya. Ya siki tak sepil uli bae ge. Gede-gede banget ya. Weh. Wih, mantap. Weh. Wis sing jenenge welut weh. Wih. Dene. Weh. Wih. Lur bae. Ih, suntuk kafe mbok. Suntuk kafe. Ngeri, bro. Weh, gede-gede banget weh. Ora patut, bok. Weh. Weh. Suntuk kafe berwani kon tambah jelas weh. Wih, mantap bulute, guys. Weh. Sing nyong arep marai wak anak mijan anak antawes ke lokasi ini kowe lagi ngikut karo jaring gue ana ini barang gue iki ngapa mbu gue ini nih gue mbok bobot gak warit gue lokasi ini gue wis lur tut na failur.
Wah, iya lembutan. Bagaimana? Peranakan. Peranakan dawet. Ana ora cilik-cilik apa? Cilik, guys. Ada sing ngene gede-gede, guys. Sedot ya apa, Gal? Lembutan lur, lur, lembutan tawes,